Wah. Yen cowok ini sak jitu. Saiki nang blogung ngene. Iki sapa? Iki Mas Deglo. Mas Deglo. Nah, Mas Deglo cek. Kok jarine tau kenalan mbek aku? Ora iku lho iki bojone nek ngene ngonten e. Iya toh Mas, sing apik to lek omong. Iya iya iya. Iki nganu Mas Deglo iki mau teko to, Dek? Iya. Tak paksa karo Caca. Hah? Tak paksa karo Caca. Oh, tadi ceritanya iki ning kene dhek iki kok ora bayaran. Lho, tak bayari dhewe. Tak bayari dhewe. Tak bayari dhewe. Lah, usane lho delok to, Mas. Lho, raine ireng kabeh lho. Iki kok pura-pura. Percaya gak? Pura-pura. Iki Mas Deglo ada dua. Hah? Yang satu Cici piye? Saya ngapain serius? Mas ada menipu kamu. Oh, jadi kita mau menipu? Ya. Kamu menang aja loh, panik itu jelaan tau kak. Lompat lola menopane kak. Wah kolot menang aja loh. Lola umur kamu gak mau akoni malo. Sama si cili dewe lewe mamamu. Terus? Sena, lek rambutku keriting bener. Yo, bener. Apa? Sen, tapi aku gak kenal wes sampean. Iya, sen, aku kono. Tak ungkep deh, sen. Jika kalian kalah, bujuk saya mau itu jadi bila. Oh, alah. Yuk. Aku. Jaman dise aku jauh bayi kan bener. Aku kan didusi ambe wong kuwi to. Didusi tak. Hop. Di sini ki atek lho. Ya Allah. Kok tak mbok disi to? Ora. Pasti nyabuni opo? Nyabuni opo? Nyabuni kabeh sabuni to. Ya Allah jeblok ya Allah Mas. Ngerti ra? Ngerti aku dicelup-celup nek biyo. Goblok ning ngene. Dilep-lep ning ngene. Kowe. Gue dijawab bayuan mangkai tong mani berang.
Astagfirullah ya, jengkel kecil mana? Tanganku mesti mau loh Mas ngono kae. Kok Mas Reza marah loh engko? Lah ya sasuk kulane loh, Sa. Koyo kadhe lek ngene gak iki ya jujur Mas. Oh alah, kok PDKT tapi jenenge PDKT grek ya. Kayak dia PDKT. Dibaca kan burina kok. Oh dibaca. Oh enggak penting tangane ora ndek aman. Sing joget. Sing gede iki Mbak Niken. Nah, ngono sip. Aku perasaan nek demoro ngerti kok iki sopo kok. Dijak agawan nak tak burina apa? Alah, tak cerita. Leh, ngono leh. Gak tak blum jaman ngono. Foto. Yo. Jane bayarane kurang. Lambene gue. Lambene gue yo. Masalah ora. Sare Saresa. Bayarane mayang kurang kurang. Piye? Saresa. Lah kowe muni masalah bayaran kurang. Tak goleki. Ya satu dhek ya. Tak satu dhisik. Wes lambene yo dilolok kletok ya sae. Lah iki dilok yo. Cacah ben satu terus gak golek duit dhewe-dhewe nang. Kurang. Kurang. Jare pinter. Yo. Kok disetore ning aku yo, Cak.
Mas oleh aku jujur lah, tenang lah. Aku munggah panggungnya mayang kola original kan. Ngerti gak lo? Sejena Mas oleh piye, tenang lah, jujur lah aku jadi. Ini pasti bajingan lah, aku gak dilihat, aku gak dicelui ya. Kira sih bayari ya, kira enak-enak sih bayari lah, aku sih bayari sopo. Piye Mas Deglo, bola diwe, dulur diwe. Pak, dutone keluh kesahku pertama munggah panggung. Munggah panggung mah yang korang rasanya piye. Ini jujur, karena gede mah, ini aku marah. Aku orang mental, so wae jawane aurane mayang karo. Aurane rodok enek dicekek. Kok aku ora iso ngomong lek kok ndredeg. Kok iso lho? Iki barang mau. Heeh. Biasane sebloke mendarate stabil iki mau rodok enek-enek. Iki ketara ngapusi, Mbak. Kakak senior main di jaranan dindi warane mayang karo. Cangkemmu ngapusi kok. Ora menana. Aku ya ono yaine urung tau lho nek mayang karo. Lek gur biyen, biyen cok. Bientok, saya masuk lagi ketipu. Saya aku biar sih melu bendungan pasar lima tok. Oh, tapi rata gampang mayang koro biar bro, setelah juta dia. Biar pertama bapak lo, kok bono aku saya ketemu diutang. Rel, kemana Rel? Sini ya, sini ada. Kilo, wait, tebune mbek dicen cali. Ini masa ben cilik ane sigane kedusi awak utuh blok. Tenan wis. Sik ono. Ora, tuwek teplukne. Ora. Tamen teplukne. Ora boko. Nek gur biasa di diwalile mamae jaranan. Raute krimil dikunceng ngene dan ya aro manis e. Lah saiki. Saiki pembelengku. Saiki bodine kaya gitar Spanyol. Centale urutok. Lanang kok le. Oh iya. Kepala rumah tangga. Iya, mbok sumpel iki ori. Ori iki, Bos. Ajake sumpelan kaya artis kok. Nyanyi-nyanyi, sorry, bos. Jadi, minggu aku tinggal sih munggah rono. Orangnya ciblan rono. Iki baru munggah. Dia munggah, sing atraksi dia gitu. Nana ya. Dia sakit dia dek. Oh, gano apa nyanyi, Jel? Gano. Nyanyi. Nyanyi yo. Sakarung dia dek to, pengen nyanyi yo nyanyi. Ya, saya sebenarnya raimu, bos. Kalau punya apa dek? Patah hati. Apa? Aku nih sing karo tahan kok gak jadi.